umpamane dilebokne koper lo gak leren mutilasi sik. Iki adile Mas Bayu. Piramu gandeng karo Mbak Niken. Sing ayu, sing enom. Nah, Ayo, aku sini. karo Mas Panut. Kok Mas Panut? Anu, Mbak Apri. Sik, kamu ndak ada ancian-ancian toh? Loh. Kamu nanti nganu aku ndak Anu. gaduk lho. Sileno dingklek kan, nyilih dingklek. Ngene ibu-ibu Iya, lho, iya. apa jenengan. Kene. Masalah. Alah ger. Wah, lah Dek kaya kotak terekan ngene. Arep mbok lebokke kene kan. Ngono. Anu, Geblak lho iki. geblak ning ngono geblak. Oh, golek panganan samplan arep ameng-ameng nyawa. Ayo, Dik. Ayo. Nah, kono jemeneng kono. Wis. Nah, wis tes. Yo. Ya, gini. Niken. Ya, Ayo saatnya. ayo wudu. Ya, wudu. Kok kaya padake padasan lho kan kowe iki. Kok senengane. Oh, urung-urung wis ngene yo. Aku diloke padas.